kamangka ora dipalilahi. Sing didadekne ratu ora liya Gusti Putri. Mula saka kuwi tandes gawe geger. Wewangunan wiwit gapura pager-pager baris omahe kawula kae rusak. Ben tandes iki dadi geger. Mengko ratu ing tandes dimen metu saka puri, yen wis metu saka puri gampang anggone merjayani. Mula saka iki budhake wis tak jauh.
Masa abane. Hei. Masa abane. Oh, gak ngono ya. Oh, gak ngono. Iki lho. Ika. Waduh, ya ngono. Aduh. Eri, telat. Hei. Oh, gak terima. Aduh, weh.
KTP ya itu.
dadi ponaku kowe. Setan kowe. Seni sampe setrok. Kowe iki metu kok kuwi. Aku lu liwat kono sesat. Iki manuk sih. Iya wis ro. Lah kene, nek kono sesat metu kaya mburi ya. Nek gure lo banting ya.
Amin.